nggih kula pinangkani Bapak. Sing pengen lintang asmara mriki ngersake Niken Salindri. Kepengin siapa? Niken Salindri? Oke, mana semangatnya buat Niken Salindri? Beri tepuk tangan yang meriah. Kita tampilkan waranggana yang satu ini yang sangat fenomenal, artis cilik, owner dari Campur Sari Mayangkara. Siapa dia? Alah ra semangat. Niken ngono lho. Siapa dia? Siapa dia? Siapa dia? Kita panggil Niken Salindri. Selamat siang, Nak. Siang, Mas Bambang. Iya. Tepuk tangan buat Niken Salindri. Rene, nyapa kok wajahmu cemberut ki nyapa? Tidak. Wong ki mbok ra usah sedih-sedih ngono kuwi. Lo kan ini terbawa suasana lagu toh, Mas. Ning ya apik lho. Sampeyan ki multi talent ya toh? Iya. Lagu ambiar ya apik, lagu sing model klasik ya becik, dadi fragmen winginane main ketoprak, dadi Suminten apa? Suminten apa? Suminten Edan. Suminten Edan ya becik jan luar biasa. Iya. Kuwi ora gerwong oleh kanugrahan sing kaya ngono, mula kudu mbok syukuri ya, Nak. Iya, Mas, aku bersyukur kok. Iya. Nek saiki dadi wong sing pinunjul, aja dadi wong ndangak, dadi wong ndingkluk. Contonen ilmune. Ya ra ketok arep nyawang dalan ndingkluk terus ya kesandung. Anggite ning ngarep ora enek. Maksude ndingkluk ya ora kok kowe ndingkluk karo mlaku koyo arep golek aku rosok kae ora. Lah terus piye ujarmu ngono lho? Maksud saya itu bila kamu menjadi suatu figur, kowe kan saiki kan wis artis. Lek kowe wis dadi artis aja dadi wong sombong, tegese kuwi aja ndangak ning kudu ndingkluk. Ndingkluk ki ora kok ndingkluk kowe mlaku ngene iki ora. Iya ning tegese kan kowe mau kan ngomong. Berarti lek wis dadi artis iki ora leh sombong. Ngono bae lho lek ngomong ki sing kepenak ora ndingkluk ndangak ngono. Lho ben apik. Ben apik. Ora leh sombong, ngono kudu anda pasor. Ora leh sok semuge. Kabeh wong ki harus bermasyarakat. Kudu apa jenenge apa lek ngarani ngene iki? Wong nyemanak. Heeh, istilahnya Jawa Timur ki nyemanak. Nyemanak utawa semedulur. Ya, iki alhamdulillah dhewe iso ketekan ning gone Sragen ning gone. Ngantenane Mbak Lucy kalian Mas Lut. Mbak Lucy kalian Mas Lutfi. Mugi-mugi tansah dadi nganten ingkang sakinah mawaddah warahmah. Muga-muga bahagia tentrem mulya tur raharja. Muga-muga tansah panjang berkah barokah. Panjang umure. Mugi-muga dadi manten sing mimi lan mie goreng. Mimi iki gandengane Mintuna. Lah iya. Mie goreng. Lah kana mimi mintuna dhewe kan mimi lan mie goreng. Mie suun. Heeh didongake muga enggal pinaringan putra ya, Nak. Nggih, amin. Niki wonten pamundutan kenapa saking Mbak Manten kan Mas Lutfi. Sabar. Inallah Mas. Iki ngomong lho, Mas. Paham lho, Dik. Yen aku ngomong ki mbok dimirengke ngono lho, Mas. Iya, ning Mas Lutfi. Ora terus ngomong-ngomongan karo liyane. Iya, sabar. Ya atiku ki ndak sedih to, Mas. Sedih to, iya sabar. Tak omongane sik ya. Saman tak omongane sik. Mas Lutfi. Panjenengan menika kados pundi? Dipun timbali kalian nduk Niken panjenengan meneng. Mas sabar Kakang Mas. Kayak diapane? Urang ya urang kok terluka mosok kuwi terluka apa kok iso muni Samenika dereng nggih Kang Mas. Urang. Inggih Kang Mas. Nyuwun pangapunten ya Kang Mas. Mas Lutfi. Tok. Sabar Kang Mas. Iya, sabar. Ora usah. Mas Lutfi ampun ditukani. Ora bakal tak. Tentu minta setting kali Mas Lutfi. Ora.
edan apa lanang apa ndas. Gentang, tok gentang. Kowe rasah anu bare. Apa ya tuman terus ketoprak mbok tabin dangdut iki. Mas Lutfi. Ya Nyuwun Mas, pangapunten. ya Mas. Wes sih. Menika cengkok patet goplak kan. Apa ya tuman sinden nek suarane ngruguh kaya wong gering. Men Mas Lutfi nyuwun pangapunten nggih. Kalau Kendang dijual, kendang dijual, kendang dijual. Iki kok tak bandemne ndasku lho. Tenan iki kok tak bandemne ndasku. Jangan, ini sepatu mahal. Oh alah artis es. Hei iki dudu bakso, dudu bakul bakmi. Bocah kok sak grup kok ora mari-mari ki ngapa to Jan? Kamu jangan memegang sepatuku ya. Iki sandal. Dadi. Bapak Ibu ngasal mati. Digawe iki loro-lorone ngono lho, lorone lho. Oh anak sih tenan. Beda lho, sitoke iki modele ngono, sitoke ngene lho. Apik to? Api apa? Iki sandal kok jahitan celana jin iki ya enek. Iki sandal kere yo ngene iki. Saman syuting to, Mas. Iki lah yo sisane celana jin to. Artis ya artis ning yo kerene aja nemen-nemen. Kate suwe-suwe. Kamu udah ngerti itu limited edition. Iki mesti layak ndengi Pak Soleh goleki celanane. Mbok. Iki nggone Pak. Iki pas lho. Ora ya Kang, ngono lek kutuku ki ning Jakarta lho. Iki nggone Pak Soleh iki nggone Yuwin ki sapi sandal wedok. Oh bocah kok. Sabuk-sabuke melok kandel ning ngono kuwi. Mas Lutfi. Mas Lutfi, Nyuwun kalian Mbak pangapunten. Lucy, pangapunten mohon izin. Apakah ada permintaan lagu atau request lagu? Apa mbok parani rono to, Nok? Ya. Iki lek radi ne. Ya Mas, ya Mas. Wes mangga yo Mas yo Mas. Lho. Mas Broto. Den Mas Broto. Kang Mas Broto. Suminten. Klaro, goblok. Suminten. Ngawur enak garwane aja sampe mbok konokne. Lho ora apa-apa kan aku jek cilik. Lho cilik aku wedok ora pareng. Lho nyapa? Iki khusus karo Mbak Lutfi. Mas Lutfi ki wis tak anggap kakangku dhewe. Semono uga ki Mbak Lucy. Tak anggap Mbak Kuyuku dhewe. Mbak Yuyu dhewe. Kok iso Mbak Yuyuku dhewe. Mbak Yukuyu. Mbak Yuyuku. Mbak Kuyu-kuyu. Yes, iki datur apa? Nembang. Ya, ada permintaan lagu apa? Monggo. Nemu? Oke, Nemu tresnane. Nemu kowe pasati ambiar-ambiare. Iya. Pacar sing tak tresnani ninggal aku golek liyane. Iya, curhat we. Ora ya, ora. Wong aku randeyang kok. Ora duwe yang. Randeyang. Lah aku ki sapa ya? Hah? Lah aku ki sapa? Kowe iki yangku. Yangkum. Sudik. Yangkum. Iya yangkum. Ya, ini mau foto dulu mungkin? Oke, Iya, foto iya, dulu. iya. Ngono. Foto dulu. Ya. Ini kan pinggir wis ra usah. Solek gede lek ngene dhewe ya. Heeh. Agak geser kiri. Aku tak jejer karo Mbak Lucy wae. Ya, wis sembarang. Geser, Nduk, sampai ke ratan kok, Nduk. Geser. Hitungan ke 100, iya. Oke.
Ampun bengok ngoten lho Mas mengke Aku kok rumah diseruduk. kok diatur karo tukang foto iki nyapa ya? Piye ta bocah iki kok ben gambare apik, Wong mula aku ditok. ki ora tau lho diatur-atur karo wong liyane mbokku dhewe iki. Wani ning ngatur-ngatur aku ki lho. Kon belok ngiri, belok nganan. Tak omongane ya. Nyuwun sewu Mas Foto nggih, jenengan ampun-ampun ngatur niken, soalé niken kan nggih anu nggih to. Nggih, ampun ngatur-ngatur niken, soalé niken niku lho nggih to. Nah, kowe kuwi oho. Wis tak omongi. Kamu itu oho. Lah nyapa? Orang Heeh. gila. Uteknya. Ya, ngaturke nemu. Ya. Ya. Manis. Ja. Nggih. Terima kasih Mbak Manten, Mbak Lucy dan juga Mas Lutfi. Ya. Oke, Ya, kita kene. kembali ke habitat Ya, kita ya. ya balik ning kandange ya. Kene. Ning ning nong, ning ning gong, ning ning neng. Mantane metu tabi. Mantane. Tung. Mantane arep ning kamar. Mijelipun pinanganten. Saking sasana panti jompo. Kok pati jompo. Pinanganten kakung Sumawana putri repepeh lampahnya. Sing wedok ayu sing lanang kaya grinjingan sikile. Kaya asu ya. gitu. Betul. Tumuju wonten ing sasana pawiwahan. Sing wedok sehat, sing lanang stroke. Ning krak. Sing wedoke ayu cakrak, sing lanang raine kaya cikrak. Ning krak. Sing wedok ayu cakrak, sing lanang raine kaya cikrak. Apa cikrak to, Mas? Sing apik to. Apa? Kayak bangkang. Padha ae kaya. Padha ya. Heeh. Alhamdulillah nak. Tisu, aku minta tisu. Wong iya. Tisu. Ngene Mana? Oh iya. Wes. Iki luar biasa lho, Nak. Tamune ke jam 8 mau lho. Masa? Loh, sampean tanya bapak-bapak yang duduk. Jam 8 nganti saiki. Loh, jam 8 nganti saiki mergo Mangko ki Iya. Mayangkara ki arepe sampai jam 4 lho. ngawur ora. Wah. Ini nanti Mayangkara akan selesai bila mana solar genset habis. Yo Mario Dadi dhewe. santake solare genset. Mario dhewe wong aku Ora. mari ngene yo arep Ning bablas kok. Yogya. Ini tadi Bapak Ibu mohon maaf menunggu lama karena nduk niken tadi habis dari Batu Malang. Dari Malang. Karena ditanggap oleh PJ Wali Kota. Ya. Terus menuju ke sini, Kesini. nanti malam bablas ke Jogja. Purwantoro. Ya. Iki jane sinden po bis jane. Kernet Mas. Ya. Kok iso iki sing nenggani akeh banget loh, pengen Ya. personikan Salindri Tapi iki kaya ini apa. kita biar ada suasana baru kita Ah, ah. tokkan sinden kecil. Iya. Iya, ditanya dulu dong namanya Iya. siapa, dari mana, kelas berapa, dan nomornya berapa. Lho, entek napasmu. Ngomongnya kalem-kalem itu loh. Ya itu Ditanya nanti ditanya dulu. dulu namanya siapa, umurnya berapa, kelas berapa, dari mana, nanti kesini sama siapa. Lah dalah. Kentean napas ini loh. Itu ditanya dulu Mas namanya siapa, ambekan sik. Terus ditanya Mas kelas berapa, ambekan sik. Ngono. Orang kok- kayak nambekan keleng mati kok. Lah kowe kentean napas. Ayo ketok iki kok keturunan Cina to, no? Oh, Kayake lho. masa kayak Iya. aku noneke. Kowe kok Aku ya Cina. Cina mendring. Endi? Kok mikir-mikir. Aku Ya, Cindo, Mas. Apa Cindo? Cina Delogo. Cindo Cina Indonesia. Cina Indonesia. Hanya nih homas sese sangsila cuy langseng ya. Owe. Oh, cilan seng. Cilan. Nih homas sese mau nyanyi dansi campur sali. Hanya campur sali lagu paling asik nih hau asoy ge boy. Amit ngomong apa nggih? Hah? Ngomong apa niku? Loh, Oh, berarti dia udah wong Cina. Dudu wong Cina. Udah wong Cina. wong Jepang paling. Heeh, wong Jepang ya. Haru kudu Ajinomoto. Haru kudu. Apa itu? Hai, sor. Kok iso isor mutar ya? Wong Jepang. Hai. Gua. Oh, ora mudeng iki. Sini, sayang. Sini. Wes tasih dekek kono ora ana apa-apane dadak gaya. Alah, cek cilik wis kotangan jane Eh. kotangi apane ya kan. Kowe iki yo mbayangne mbiyen wis sakmene iki.
Cilikanmu ya ngene iki. Loh, biyen ki. Heeh. Lah ya. Saiki sampean ayu. Aku biyen ki cilikanku ki kotangan yo an, Mas. Lho lah ya. Ning kan gara-gara aku ki luwih lemu teko legit. Heeh, legit. Aku ki lemu banget to. Biyen awakmu jan kaya gendul kecap kae. Ora kaya tukul nggonan pas tukul. Kaitan. Ngono diomongne. Ya kan biyen to, Yo Mas. biyen, heeh. Biyen kan nganu, sampean kan saiki nganggo kembang melati. Nuwun sewu Bapak Ibu, biyen niku lek niken nyinden, niku mboten ngagem kembang melati ngeten iki. Ini kembang setaman omong. Kok kembang setaman ora? Ora. Apa? Kok kembang api? Blonyoh lengkuping. Lah kembang apa? Kembang kenikir Bapak Ibu. Dadi dhuwur dikai sambel pecel. Arepe nyanyi ndledek pecele. Kulupan tok Iya. berarti. Ditakoki iki. Ditakoni to. Selamat siang. Selamat siang. Iya. Duh. Selamat siang. Iya. Siang. Jawab iki ya siang ora selamat siang. Iya, aku ngerti lek iya iki siang dina iki ngono ya. Iya, selamat Iya, siang. selamat siang. Ketoke gegeden ceplek iki ketoke. Ketoke gegeden ceplek. Gelungane. Tepangan dulu namanya siapa? Iya, nama saya itu Legit Mustika Pualam. Oh, Legit Puspita Kualat. jenenge. Mustika Pualam. Hah? Mustika Pualam. Oh, Mustika Alam. Mustika Alam. Rumah sama jimat kok. Mustika Kuala. Mustika. Iya. Panggilannya siapa? Legit. Hah? Legit. Sing no? Legit. Legit. Iya ya Legit. Iya rasa menteleng iya Legit. Iki ketoke sok Oh, tuweke Legit nyelang. ya. Iya, kelas berapa sayang? Kelas 4. Wah, kayak 4 SMP. Tuh, Emang SMP iki nggur sampe 3. Oh. Lah iya. 4 kuwi SD. Lek SMP kuwi 1 2 3 tawa saiki 7 8 9. Oh, ngono. Lek saiki sampean kan kelas bro? Kelas 1. 1 SMA. SMA. Berarti kelas 10. nah. Oh, zaman biyen ki anggarane ora enak hitungan 9, 10, Ora enak. 12 ngono kae ora enak. Wong Ya, ben enak rung terus iso loro hitung-hitung. telu. Heeh. Ini dekat Mbak Niken. Iya, Iya, Legit ini aslinya mana? saya aslinya Sragen. Seragen berarti kene bae. Kene bae. Terus kene ning gone rumahmu tadi berapa menit? Berapa ya? Berapa jam? 15 menit. 15 menit. Iya. Jangkrik sapa to sing rokok tak patenane ning. Ora nek sing rokok iki. Ora nek to. Wah, alah kok angger mateni wong karo Mas aku. Halo, Mas. Ki sinden mau buron. Tak patenane rokoke ngono lho Mas. Ada Mbak Niken. Hah? Yang rokok. Siapa? Itu loh mas-mas yang bawa itu. Lho, lho, cah Lagi cilik lho. jujur lho. Jujur lho, Siapa? cah cilik. Ayo, siapa sing ngerokok? Sapa ngerokok Iya, tugel sapa dase. Itu ngerokok? Mbak Niken ada sapa-sapa itu loh Mbak Niken. Iki yang ngono cilik tumbak cucukan. Lah kuwi lho. Iya wis tak meneng wae aja. Iki lambe goder ya nang iki. Ndang nyanyi apa? Nyanyi apa? Lho, Pak Ibu. bapakne. Lah aku ki anu kok penasaran kok. Lah penasaran mau mbok ngenekne iki karepmu piye? Bapakne ki mau. Lah kok sak cepuk ngono lho maksudnya. Sak mangkok. Ya, lagunya apa lagi? Besok besar cita-citanya mau jadi apa? Maling. Kayak Mbak Niken. Kayak Mbak Niken. Iya. Mbak Niken itu jadi dokter loh. Iya. Lah dokter ya apa? Dokter larang nok sekolahe ora usah dadi dokter. Loh, Dokter wis mbayare larang tulisan. Saiki ki aku ki wis dadi dokter loh, Mas. Nah, apa dokter tulisannya ra kena diwaca. Dokter cinta. Ah. Menyembuhkan perasaan seseorang Ah, la la la. dan sekaligus membuat luka. Alah, akeh ndi marekne karo nglarani. Akeh ndi. Akeh nglarani teh. Ya, ya, ya. Lagunya apa, sayang? Oh, itu ya. Ya. Urung, durung. Apa lagunya? Apa ya? Apa Bunda? Ini Apa Bunda? pastikan dulu apa-apa. Puja Ningsih? Bisa? Bisa. Oke, oke. Aja puja ningsih ranyang kok. Ningsih ranyang wonge repot. Ya enake puja berarti. Puja sera. Ya lagunya Puja puja ningsih. Oke, Bapak Ibu semoga dipun bersani sarengan menika nduk Niken Salindri kalian nduk Legit sesarengan campur sari Mayangkara. Niken Salindri. Lah, sumangga. Oh, anu Nisa cemburu. Kene ya, kene. Sini. Nisa cemburu. Kene tak gendeng ya, tak gendeng ya. Sini. Ya ke Mbak Niken ya.
Paranono. Maaf ya. Iya. Adike nesu. Salim dulu. Walah, cium dulu nggak boleh marah. Oh ya wes bene sik. Anu CTM-an bintang turu nduk. Di CTM ae. Ya ngono wi ta ra penak. Ya saking Kerja nggawa anake ngono wi, Mas. Lho, kuwi sapa ta ki? Anakku. Ya Allah, bapak endi ta? Bapak endi? Bapaknya rong lahir. Apa ya tumon anake mesti bapak. Bocah kok ini legit luar biasa loh, Nok. Ya, Iki kepengin dadi kaya sampeyan. Semoga tercapai cita-citanya. Ya. Moga-moga iso dadi wong hebat. Amin. Sing penting ndak boleh berani sama orang tua. Ya. Manut kali bundane. Ya. Sekolah sing pinter. Sekolah sing asine ndak ngaruh sekolah. Kok iso gak ngaruh pendidikan kuwi penting, no. Ya wis. Ngono lho, sampean kan yo jek mlebu sekolah sik kerep. Ya toh? Sekolah itu untuk apa? Untuk masa depan kanggo ngudi ilmu golek kaweruh. ngono. Ngono lho. Lek masa depannya wis cerah. Ya tetep hidup itu lah ora ana ilmune, Nok. Kuwi bahaya. Kabeh kuwi kudu enek ilmune. Kudu enek ilmune. Iya, Dadi ora- kudu sekolah. Wong sekolah ki enek adab istiadat. Iya ndak, mendidik dan kuwi lho membentuk karakter. Kuwi lho Nak, sekolah tujuane kuwi. Ngono lho. Rungokno. Duh, kowe barang kuwi lho. Ngapa Ora aku? tau mlebu no. Akan homeschooling. Paket C. Apa pakete ora apa-apa ya. Iki piye nyanyine apa? Lagi Oh, dong lagi. nyanyi lagi. Nah, Harus mengeluarkan suaranya. Saya Powernya kurang. bisa langgam enggak? Langgam. Bisa. Langgam apa? Jambu alas, mangku purel, Lho. Kok iso mangku pura? Kuwi dudu langgam kuwi. langgam apa? Kadung tresno, Udang kuning aja. Nah. kodang kuning, oke. Podang kuning pas niki wae pamundutan saking Pak Sis. Oke, ya. Pak Sis wae ngersake podang Dibawani kuning. ya, dibawani ya. Dibawani ya, Nak. Iya. Heeh. Mbak Niken ben belajare ya saka sinden. Dari langgam-langgam ya Nak mbiyen ya. Oh. Ya ngene iki. Aku biyen ladran, Ladrang malah. cucur babuk. Kuwi gendeng patalon wayang. Duh, aku biyen langsung kuwi ya belajar kuwi. Wah, berarti hebat no kowe. Meletik langsung. Meletik sirahe. Ya coba. Nggih. Ya podang kuning dibawani. Ya. Nadyan wujud temong paksi. Nadamu ya. Nadyan Sakmono. wujud temong paksi. Sri Huning Duh. musik. Udah ya. Kuwi lah Sri Huning. Iya. Adike kaget. Iya. Berarti Sri Huning itu ku manuk podang kuning. Monggo Pak Sis dipun midhangetaken. Ya. Nadyan Nadyan wujud. Nadyan wujud Nadyan wujud Oh. temong peksi. Sri Huning. Kawita lining berantah Halus manis nyengsam make Wasuwinggan kula lana goleki si poda pito ipo bunga ing atiku
kusumane. Nyanding, Mbak. Apa? Nyanding, Mbak. Nyanding. Oh, nyanding. Lah kok Dadi. dadi kusumaning bangsa. Dadi kusum. Masa pedangkune kok dadi kusumaning bangsa. Ya Allah, lali aku. Nyanding bisa dadi Iki kendang apa? Lah karo asa dijongkrone. Demput ngono iki maksud. Dek kaya. Matur nuwun. Piye, Nduk? Enak ya, Mas. Iya, Dek. Wong ya. Dhewe lek jejer wong telu ngene iki kaya ibu, anak dan juga badak. Loh. Bapak, anak ibu. Lah ya bapake kaya badak. Loh. Piye to bapake gagah kok kena badak? Iki dudu badak. Lah, anake lo ayu, masa bapake ngono? Ibuke ayu, anake ayu ki dudu badak bapake. Lah apa? Celeng. Golekne sing gedhi pisan. Aja ndak sia ngono kuwi to, Kang. Ora Yayi. Aku ora bakal ndak sia-sia marang sliramu go putramu, Yayi. Putrane kita. Kita ulun kaneka putra. Ulun owe. Aja mbanyol kalusen ya, Mas. Salah Ora wae, nek Nak. sing ngerti. Iya. Ya, ini gimana lagi sudah? Bentar, aku mau tanya boleh? Boleh. Kamu mau tanya apa? Aku dengerin nih. Ya, nang takon Apa? Kamu mau tanya apa? Oh, nang takon apa njalukmu piye ya ta? Ye. Dadine wong telu iki padha Apa uhune. artinya dari oho? Iya. Lagi. Ya. Aku ndak melok-melok. Apa? Apa artinya dari oho? Kamu kok tahu kata uhu itu dari mana toh? Tadi kamu bilang oho. Uhu itu adalah pintar, ya. Jadi uhu itu sama dengan pintar. Mang ya? Iya. Kok seingatku kok orang stres ya? Bukan, bukan orang stres ya nak ya, Dimo. Nih. Itu tuh bedane lho. Kowe kok iki Oh, itu kepanjangannya apa tadi? Seingatku ya, Orang hidup tanpa otak. Oh lho aku ramune lho aku. Aku orang hidup tanpa otak. bukan uhu itu sebetulnya Okto itu. uhu itu adalah itu adalah orang ya toh. Iya. Halus ya toh. Iya. Jadi orang halus yang uhu. Aku rasa Aku kok bingung ya lek. Aku nek bingung geraine lek ngukur orang ngukur bathuk. Ngukur silit. aku malah bingung, nggak usah itu itu cuma anu ya nak guyonan ya nak ya. Bukan Kamu orang jangan anggap serius ya. itu bukan Oho itu artinya itu